Kowe kudu mikir ya, jadi ayat kursi iku dipilih ulama perkarane napa? Ayat iku njen spesial tenan. Kula niku mboten saged tilem nek gak maca ayat kursi. Nggih maca teng lisan, nggih maca teng ati setiap saat. Mergo rumangsa kula pancen luar biasa. Allahu ta Allah iku Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Al hayyu zat sing urip. Mergo sing gampang bedano Allah ambek Nabi Isa, ambek berhala, ambek semuanya yang disembah selain Allah adalah kehidupan. Kita gampangane tau ngidolakno Isa kaya apa, tapi akhirnya kecewa nak dianggap pangeran. Mergo nyatane cara mereka pun Isa mati di salib. Utawa cara Islam Isa iku diangkat. Di itu objek. Apapun hebatnya Isa diangkat, diposisikan di langit di. Kerennya apa? Jenenge di itu objek. Berarti yang keren adalah subjeknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus kita ini sebagai orang itu punya ketakutan. Nah, pangeran mati ku piye? Nah, kowe mati kan gak punya akibat apa-apa. Srengenge tetap baik-baik saja. Sistem falak apa galaksi baik-baik saja. Sistem alam baik-baik saja. Wong sing mati kowe. Bayangno nek sing mati pangeran. Maka ketakutan seorang mukmin adalah apa? Punya Tuhan yang mati. Kemudian itu diobati bahwa Tuhan kamu itu Tuhan sing aman, al-hayyu sing selalu hidup. Kemudian disifati lagi al-qayyum. Apa artinya hidup kalau bergantung orang lain, bergantung makhluk lain? Itu gak keren, karena bergantung itu gak keren. Al-qayyum, yang Allah itu zat yang berdiri sendiri. Oh itu kan terus seneng. Lho kula maca ayat kursi seneng. Bejane Gusti kula maca ayat kursi. Kowe ora maca iku kasihate, kasihate mbahmu. Bocah kok. Oh, bocah ora bakat wali. Teke wis elek, kabeh dimaterekno. Kasihate opo nek maca ayat kursi? Kasihate mbahmu ngono. Jimat ya senengane. Kulo ora seneng. Maksudnya ku, tapi mbok getingi teman-teman yo ora oleh pancen rezekine kok adol jimat ke piye. Sing iso ngatur rezekine wong sapa? Wis keben, muga disepuro pangeran. Ora disepuro ora apa-apa, kelakuan kok ngono iku piye. Wis terserah pangeran ae. Jadi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kemudian setelah hidup, itu bisa saja gak peduli kita karena pas ngantuk atau pas tidur. Terus disifati la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Dan zat yang hidup itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah tidur. Akhirnya kita ini nyaman, punya Tuhan yang spesial, yaitu hidup dan berdiri sendiri, tidak ngantuk, tidak tidur. Terus budi, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya, dan miliknya Allah semua yang ada di langit dan bumi. Keren. Kita ini butuh air, butuh apa saja. Dan itu milik Allah. Coba kalau milik manusia. Zaman nak loro ning rumah sakit itu, oksigen larange ngono. Padahal kowe nak ra loro, oksigen di mana-mana gak tau bah. Jadi kita seneng. Alam raya milik Allah kita seneng. Karena alam ini milik zat yang gak butuh alam raya, sehingga kita yang make. Allah bikin air, Allah gak butuh minum. Allah bikin pari, padi gak butuh makan. Dia bikin semuanya untuk kita. Padahal itu kita tidak ikut punya. Akhirnya seneng mbek pangeran. Cek apike jenengan Gusti gawe ra melok nganggo. Sing nganggo kita-kita ini. Coba aku ora roh gawe rokok gunane apa ora roh. Ya gunane pekerjaan Gus, menyerap tenaga. Ya saudi-unimu. Sementing kowe roh gunane rokok. Paham nggih? Roh gunane rokok, rokok roh carane mandorot kanggo kowe. Dadi padha roh lah sementing. Ya ora apa-apa tapi. Kulo nu seneng mbek guyone kiai-kiai ini. Pancen ora ana wong pinter guyon kaya kiai. Wis. Kula wingi nekani acara resepsi teng Kudus teng keluarga sarang keluargane Dek Lukman. Sing ngisi Habib Umar sapa? Mutahar. Seneng. Jadi guyonane ning kiai-kiai ya ora wis kiai-kiai kabeh termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita-cerita anekdot. Ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai dhewe maksude iku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak guyonane Habib Umar, saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wong kan pikirane setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Wong spesial. Kulo seneng, seneng kula niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah. Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kula niku grup kathah lah. Kiai-kiai sing seneng guyon, sing sering. Mergo kula kuwatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Mulane kula nu seneng nek kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat. Itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon, supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah, penting ikhlas. Wah, syaratnya kabeh itu penting ikhlas, itu ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu, ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah, sementing napa? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wong ku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti rokok ternyata. Mulane saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya, berhenti merasakan kemiskinan. Ya, jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Oh. Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Gampang iso turu. Kan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, kowe turu. Kan ya maca lisane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja, nunggu izin Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu, nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bentuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Nek sampean bela bela sing bener wis takok ya provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati? Benda apa? Ya eling pangeran kok ngenteni apa? Allah, iku tunggale. Tau muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Lho muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok uteke wis elek. Jape ku keliru terus. Masih wong khusuk lah, ora bakat wali, khusuk tok tapi wis ruwet, uripe ku ruwet. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalladzi yashfa'u indahu illa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya ada anak cilik, anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane, karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini seneng sekali main ning dunyane pangeran diperhatikan Allah Ta'ala, karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti kanjeng Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah aku ijazahi iku kowe kan ra mungkin surat Hasyr ning juz pira wae ora roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suti law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi kok malah kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus walladzi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitabim. Ya bener, subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Terusnya terus والذي أخرج الذين كفروا من والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم saat terusnya serang rapal. Akhirnya ya itu tadi. Terakhir apa? يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم terus ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu. Bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. إلا بما وسع كرسيه السماوات والأرض dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah, keren. Terus ولا يئوده حفظهما dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge, mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN itu kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tau bengkelno. Oke, gak tau mikir ngono, jen ra wali yo. Lah, srengenge misalnya error terus Pangeran ngumumno, leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul-dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Mulane utek sing anut wali-wali itu uteke waras. Men dhuwit ora duwe dhuwit sumpek, duwe dhuwit seneng, wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali, itu uteke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok urip wong ngono-ngono. Habis ben urip pancen wong apa? Mati nggo rame-rame apa? Donya. Wong donya nek ora ono kowe ya sepi tenan. Karena wong gawa nasihat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar, gua paham paham yang mulai, apa paham mulai. Enggak takok ibu bojone bar apa kaji. Mau Gus Pak nerangno apa? Eh, delok rekamane. Atek dong wae. Tapi aku luwih seneng ngono, timbang kowe nyimpul malah tambah keliru kabeh. Saya siap bekerja di perusahaan Bapak. Sukses ya, Ji, untuk interviewnya nanti. Iya, Pak, Aji berangkat ya, Pak. Pak, Aji keterima kerja, Pak. Pak, Aji lulus, Pak. Beda masa, satu rasa. Sukun spesial baru. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpul. Lha, uteke beda kok nyimpul aku terus piye. Tapi dilarang piye, wong niate ya seneng, tapi didukung mesti keliru. Wong nyimpul keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono nggo rame-rame apa? Dunya. Kulo kadang yo mikir, ya Allah. Ya saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku wis dibagi-bagi per wilayah. Jogja Jogja tok, kok Bantul Bantul tok, iku wae bengkel. Allah nggawe srengenge iku langsung bener terus. Nah, wong bosen digawe bengi ben ra ketemu srengenge, digenti bulan, nek enak. Kok bosen matahari, bosen rembulan, ana mendung wis turu. Jamuk bojo lah udan lali. Sekarang itu segampang iku ngatur dunia, itu segampang itu. Paham ya? Jadi enak lah pokoke urip wis enak. Pokoke kabeh anut Pangeran wis enak. ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng dunya baik-baik saja. Sowan nang mbek Pangeran. Eh, lah maca ngono kok ngenteni kundangan. Kok kon dadi wali kuwi. Lah, sing rapal ayat kursi terus ngritik. Ora apal. Bid'ah ngono. Wis apal los wis darani bid'ah, penting kowe apal ayat kursi sik. Apal? Ndak. Ya kayak ayat kowe apal sik terus lagi bid'ah ora apa-apa. Jadi mereka ngono. Kayak kula misalnya bid'ah aku rada bener, mereka ora tahlilan dah yo maca. Kula yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah, tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat, nyuwun sewu, ayat وكلوا واشربوا. Makanya banyak ulama sama delok teng kene Itqon, teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing. Spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Coba, jangan kamu katakan atas bawah, nanti suul adab bi kalamillah. Tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia. Misalnya وكلوا واشربوا. Tentu kualitas fadoilnya beda. Tapi jangan katakan klasemen, jangan, karena kurang sopan dengan kalamullah. Tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa woco, nak turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Nah, baru kayak didol ya kayak hikmah ya, akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Ya, sing pokoke berpikir positif bae. Wah, berarti sing di omah Islam. Bukti nopo? Ono ayat kursi ini. Lho, kula nu beberapa kali diselametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman, mergo ning warungnya ono ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuatir iki ono daging celeng, tetep nulung ngoten. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep ashobiyah, artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ono ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetap bantu lah, tetap. Umpamane terus dikek nggon salat. Senajan tuh sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudon ngono, wis anggap ae mosok mayang masang ayat kursi kok. Ya sih gitu. Kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing ngenes mergo tinggu. Ya tapi ya ndak lah. Nah, niate ngono ya, tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo nu seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya. Ya tadi, kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super Nah, jadi kalau bayangno anggere turu jen seneng. Senenge wow, Gusti, nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangno nak pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan apa? لا تأخذه سنة. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Ini kan kacau. Makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta لا تأخذه سنة ولا نوم. Allah ora tau ngantuk, ya mboten nate. Akhirnya seneng kita, seneng banget mbek Pangeran. Mergo dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. الإسلام siji Islam القرآن lan Quran محمد رسول الله. وينبغي lan saya لنا ketika kita أن نقول yang ngucap kita في كل يوم رضيت بالله napa ربا وبالإسلام دينا. رضيت ridho ingsun بالله iklan ربا sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak mangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok pangeran ya pusing. Kadang pasare, dungani tenan jebule pas apa? Sare yo ribet. Tapi kita di pangeran sing لا تأخذه سنة ولا نوم وبالإسلام دينا. وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن حكما وإماما. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imammu panu. Terus nikmat mau piro? Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah والعافية lan sehat. دفع المكاره tegese ora. Kayak kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara, lara kabeh. Baru kaya ra di penjara Mas yo dirokok saler ngalor ngidul. Ambek go نصائح العباد. Bar iku kenalan ke grup wis rame donya. Gak penting ngaji paham ora penting, penting tambah kena. Kenalan. Amit amit tenan wis ben ku rame-rame apa donya. والستر lan ketutup sangka cela ستر العيوب. Dalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar kara-karuan. Dalah ya rapati kona. Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis. Jadi saling menutupi. Alhamdulillah saling والغنى lan semuge عن الناس termasuk nikmat iku orang enggak tergantung orang lah في أمور الدنيا ing dalem urusan dunia. Tapi nek urusan akhirat kira iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka menusa. Terbebas iku maknane urusan dunia, urusan akhirat kita butuh sanad. Sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat, kowe ora oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh, kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu sholat. Allah kan ndak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu ngono sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan. Mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita, kita yang butuh Allah. Lah, mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita so. Nah, Allah ora tau butuh, bocah kok goblok ora karuan. Nah, itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya Kita ndak. Kita tahu Allah ndak butuh kita, kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah, butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah, kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ora ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh kowe. Zaman kowe ora ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah. Tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah, Allah ora masalah wis nyediakno neraka. Ya, jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain, tapi fi umurid dunya. Nah, urusan akhirat kalau butuh sanad ya wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya, mau misalnya kula alhamdulillah di sanad kathah lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun, terus ya selain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita, sampai carane bernafas kita wae eling Allah, mau fi kulli nafasin apa ada ni'amillahi wa ifdali fi kulli nafsin wa nafatin wiswaya. Kita semua nafas kita. Imam Syafi'i, kula anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet iki. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyok kowe mau belajar fikih, mboten. Imam Syafi'i nek ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nek ape sare iku napa? Qalbi bi rahmatika wa humma dzu unusi fi sirri wal i'lani wal fi sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi, terus-terusan ini wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Glibakan. Imam Syafi'i mosok barani glibakan iku aku. Ah, serepet. Santri ya. Apa maknane? Sing rada islami ngono, dul. Apa? Resah Imam Syafi'i ora tau mikir utang iku aneh-aneh. Dadi wa ma taqallabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksude cara mau lho, cara bahasa kasare glibakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi ulama dhisik itu beliau ndak bikin syair, ndak bikin nadzuman, spontan tuh muji Allah. Nah, saiki ora sing madzhab-madzhab Syafi'i kaya kowe wis. Wape turu ora iso glebakan, mari urung mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan warek rokokan lega terus. Terus ngorok turu, ya Allah karim ngono ya urip ya Allah. Dadi misale ra iso turu pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan warek rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan tok. Padahal ulama dhisik ape turu wudu sik, maca tasbih sik, bariku angen-angen pangeran Rabbana ma khalaqta hadza batila, terus bismika Allahumma ahya bismika amun, terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wan nawa. Iku donga turu. Ora ngarapal donga iku yakin. Wis aku muni wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah ke isin. Ya dongane turu iku sing terkenal lho. Donga turu mbek donga ngaji padha. Allahumma bismika Allahumma ya bismika. Mergo ana kiai kota. Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu Pak Ustaz, dongane bismika Allahumma ya bismika. Lho Pak Ustaz itu doa tidur. Karena kalau ngaji Nah, jare ora kiai. Donga turu mbek ngaji ku padha. Aku dhisik wis. Maksude ku piye kok donga turu mbek ngaji padha? Jebule nak ngaji turu. Ane kena ngaji dongane apa bismika Allahumma ya bismika terus ngaji. Faslun wis tok ndi. Repot. Wis rame-rame. Jute do urip apa? Wal afiyatu lan afiyate difaul makare tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih, supaya jenengan sing seneng Pangeran iki sai-sai samu. Pokoke piye-piye sifat dasar wong mukmin bi walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning Pangeran. Yen nak makome rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge dengan kadar yang kelasem lah sampai iso. Lah nak makome para wali ya asyaddu banget seneng. Mau apa turu nak orang mau ayat kursi gak lego ya paham. Cukup mau ayat kursi beda tahli. Mengenai aku seneng, ono sing ngritik aku seneng. Ben rame itu ben seru. Sing ngritik ya muga-muga apal tahlil. Jadi ngritik itu fair, ora apa-apa apal terus ngritik. Mana tahlil sing wong sholli Abdullah salat ala sati meneng kabeh wis. Iku meneh ada sing ngritik, sing melok ora apal. Pokoke ujug-ujug muni ghafilun. Susah. Iya teh kau masoli Abdullah salati ala asati makhlukatika. Nuri Huda saya Mas. Nuri Huda terus. Oh, iku sing mburi wis mau ora ghafil. Aduh sing ramene tok. Mak kiai apal wis profesi ini apal. Karena ning desa iku modele permanen, bagian tahlil yo. Tahlil terus, bagian donga yo. Jadi sehingga kiai donga kok digeser dadi mimpin tahlil yo gagap. Lho akeh lho kiai ngalim kon mimpin tahlil yo mikir mergo wadah teng daerah kula kiai ngalim bar kon mimpin tahlil terus mau maca lelel wadah. Wah niki sampun niki pun tak takoki kene apa? Kapal. Dhewe ra apal urutane iku ra apal. Iku kan butuh apa ya, butuh keahlian gitu. Repot. Kok gini sing tahlil loro. Kapok ngene. Nah kula tetep apal tapi singkat ae. Iku ngono niku ana sing luwih ahli to. Sing guri wis sing guri kacau meneh tahlil dening kiai iki sing guri sampe wah suwi iku. Mergo terkenal mbah iku nak tahlil suwi. Aduh. Masyarakat repot bareng diumumno BMC tahlil dipimpin kiai niki. Sing guri jawabe wah suwi. Aduh. Lah donga dening Gus Wak wah cepet mesti Gus Wak. Aku mergo ngono donga suwi ra mesti mandi ya sadok cepet ae. Timbang donga guring. Sing guri mesti gremeng. Ana wong gak terkenal dongane suwi mesti diceng wis sing guri. Waduh apa? Sawe. Mergo pikirane wong-wong wis nang berkat dibagi mulai. Mulane sing ngritik ku keben ben yo ben balance. Ben seimbang. Cuma kalau suwun sing ngritik ya kudu ngregani lah piye-piye iku umat dilatih kenal pangerane liwat kalimat thayyibah. Karena itu cara. Coba nak wis kenal ya aja waca bendak tahlil, ape turu ya diwaca ning omah ya diwaca. Tapi aja waca ngarep bojomu kok dikongko jampi-jampi ben ora nyoal blonjo. Wis waca dhewean ning kamar dinikmati. Waca ngarep bojomu pas audzubillah minasyaitonir rajim. Bojomu liwat. Memang aku setan. Malah perkara tok. Enak memang dia barani minasyaitonir rajim. Ya nak maca kok banter-banter ngomong ngarepe bojomu pas liwat pas apa auzubillah minasyaitonir rajim. Bojomu ngamuk malah repot. Anan sen sange Anas anan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh yaqulu dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh fil hadis qudsi ing dalam hadis qudsi dawuh ya ibna Adam ya anak Adam tafarrukh tenanono sira li ibadah tafarruku fokus farukh iku fokus tafarrukh fokus sira tapi mosok ki iku maknane fokus apa iku maknane apa tenanono sira li ibadati krana ibadah ingsun amlak mongko ngebae ingsun kalbaka ing ati sira hinan ing semuge. Kowe atimu kebai eling aku, mesti atimu ku sugih. Wa amla وأملأ lan ngebai ingsun يديك ing ngarepmu رزقا apane rezekine utawa رزقا ing rezeki. Wis aku iku eling aku tenanan, mesti atimu tak gawe ati sing cukup lan rezekimu tak cukupi. يا ابن آدم لا تبعد aja ngedoh sira عني sanging ingsun. Aja geman adoh kok aku. Kaya apa apike Pangeran. Zat sing gak butuh kita tapi mengandani kita, kowe kok aja adoh kok aku. Wis sing parek aku. Mergo kae nak adoh kok aku أملأ mongko nut apa jenenge ngebai ingsun قلبك فقرا. Kowe nak adoh kok aku mesti kowe fakir. Mane aja sampe kowe yo fakir ati, fakir donya. Mergo adoh kok Pangeran. Wong kok adoh kok Pangeran di أملأ قلبك فقرا. وأملأ lan ngebai ingsun يديك ing tangan loro sira شغلا ing sibuk. Akhire wis adoh Pangeran sibuk tapi ora dadekno barokah uripe. Iku lara-larane wong kaya ya sibuk kangelan jebule ora dadi barokah uripe. Mergo adoh saking Pangeran. Ruang riwayat hadis sapa Tabrani, Imam Tabrani والحاكم.